Kemari lu Rizky, lencang depan, gerak, lencang depan mah dodot atau kabenang, lu, oke, usi, tengah, gerak, Pak Mono, mekal mekal, Pak Mono pancen wis tuwa. Oke, Kor. Asik. Pak Manal nekal nekal, Pak Manal pancen wis tuwa. Pak Manal nekal nekal, Pak Manal pancen wis tuwa. Ananging para pamriksa thank you.
pisan Pak Monol. Mepet nganan ngiri. Kecuali Mbah Marini nengah. Ya, kita perkenalkan ya. Ini artis kita dari Kota Jepara ya, Mas ya. Habis diukir giginya. Gomi, Neimik. Dulur, dulur. Sik nyangkol ki, nyangkol ki. Nah. Rodo maju. Pol. Ayo mikir omong karo dhuwur. Nah, pol. Madep rono nanti ki ngetan. Pol. Oh ngalor ya. Ngalor luweh kidul luweh. Hah? Ya, kenalake Kisbe. Kenalkan, perkenalkan diri. Assalamualaikum sih. Muni ora? Muni ya. Cepak. Ini aja dimut. Ya, ora muni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baleni kurang seru penontonnya Baleni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Jamaah. Alhamdulillah. Tahun baru dilok jaranan. Bocah ayu jasa minaran. Wah keliru rapopo. Sekarang disini suka karena ini keliru. Ireng-ireng tutup lemari. Lambi ireng jangan ada mas kemari. Diseng-diseng di. Yai. Kiske. Wah. Abang-abang tutup lemari. Lambi abang terpesona ada mas kemari. Seng-di. Nei nomre. Apuro. 08. 00 blok. Suku orang kriter. Dime. Apa? Orang kri. Apa? Orang banget ter. Apa gue? Sate. Pak Haji. Halo Rale. Pak Haji Haji, Pak Tu Sate. Pi kuler. Apa? Bu sapi diler. Kebo? Kebo mangan karo. Yo. Rama jare ora ketara. Lawange bukake. Rodane tutup. Kan dia wong wis bengi. Semua apa dia semua ada varian dia tau semua ya. Biye. Pem. Ali bisa roro matung malu gemeke. Nemu rodo sak anake. Sing di. Wong kene iki sing ndak kabeh ae. Temanggo. Dan terus dua tabung bisa rumbes. Kiku. Sing di kiku kep. Mikir apa rani? Jai salaman. Melayu. Padahal orangnya kot ya. Ranyakot kok Melayu. Tega kamu tuh. Iya. Teganya. Dia nyanyi deh sungguh teganya bi. Lali ya. Akeh dibaca sih, dhuwurnya ini bi. Kain. Nah aku kocok-kocok ini orang kita warna ini. Aduh. Kesenian. Terus. Kesen. Terus. Kesenian.
Lada Sri. Ah, pancen saking mrikane nggih iki mboten digawe-gawe nggih. Terus. Wah, sing isor. Isor. Gondang. Oh. Terus gondang isor. Terus Manggon. Terus ngadi. Ngadi. Ngadi jo. Wah, tepuk tangan. Tepuk tangan. Wis lulus pokoke. Yes. Nah, saya mayoret lah, piye? Pak dangdutan. Eh? Mayoret sih. Nah, karo dikis bae sing mau to. Ya, di. Nah, ayo mayoret sih yo. Ya, ketake sih iki, geli, ketake sih mayoret sih. Nah, yo silingane, Mas. Pring gating boyo lali, apa? Nyambut gawe. Yo. Gajane ya lemes ku oleh ngene ku mesti oleh ngene ku prengulo dirajipi wis madhep rene ado ora weru jan wis rumbuh gawe wis guru wis wicipi sapa jangane apa meneh diling-iling pokoke urung metu kabeh iki diling-iling sih. Ya. Eh? Ayo mandep rono, iki ben nanti klambi abang nanti. Iya. Klambi reng. Klambi biru tutup kemari. Terus? Ya, guru-guru ngajar Mas Gomari. Sing di. Ngakai. Iya. Iki ben sik, iki ben. Dadah. I love you, Lala. Oh, orang ngerti jenengnya Lala. Iya. Cium jauh, sih. Cium jauh. Mau. Cium jauh, Pak. Mau. Wah, waduh, saya. Waduh, sapi. Arah apa menang, Pak? Apa menang? Dangdutan. Eh? Nyanyi, para. Ayo kuwi tes kuwi. Wow. Oh, ayo. Nek ora baleni sing cium jauh baleni jauh mencetho. Wow.
Cek di wis. Yo ketake iki ketake. Nah. Yo barisane siapke, Kak? Barisane siapke sih? Oh yo. Barisan Pak Onal. Nota DVD. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya rabbi sholli alaihi wasallim wasallim. Monggo simbah simbah ikang tansah kagah anggene ibadah ampun ngantos sami weka sami weka. Monggo ibu-ibu barisane kono to Mbak, ating kliyot kan Mbak. Ya, luruskan. Ngarep ngarep ngarepe, luruskan madhep ngarep kabe. Lencang depan. Ora. Gel kunci. Sikil gantung siji. Yo. Kabe. Tangan berkaplang melet nah ngono melet kabeh ha wis tegap gerak madep depan gerak wis teman-teman ya luwe elek mari kawan mari kawan oke. Mari kawan kita sekalian meningkatkan rasa persatuan. Janganlah suka permusuhan, janganlah suka mencari lawan. Lebih baik kita sekalian saling kita rasa persaudaraan. Dengan selalu ingat pada Tuhan. Mari kawan. Yo Mas Suling, yo siap gerak. Nah, madep ngarep kabeh. Yo Mas Suling, mainkan. Asik.
samiranan. Oke? Baleni, ya. Kurang kompak. Meletike ge sing dhuwur ya, urane ambrol. Pemuda samiranan. Pada bengake meneh Mas Sulik nyambut gawe. Yogi kancani ha ora wani ya reok ya reok ya yeah.
Raden Kian Santan lemes. Lusi, ya. Wis ora wis mana? Arah dangdutan ora, Mbak? Artise golek dhewe. Jadi siapa Mubang kira-kira siapa pilih Mubang? Ngatek sih ngatek, aduh jangan ngatek sih. Ya menurut tak pakem ngatek sih ngatek sih ngatek sih. Mason, nyuwun tolong setel ke lagu dangdut Mason. Yeah, sak-sae pokoknya yang penting ini kok joget pokoknya kali. Nah. Mangin tak surupan, turutan ni ku, ose, tak turutan se, oh malah turu, tumbeni neweta, tumbeni, luru, karo ke rau, nyanyi, rek karo, kay maju, riwangi anu. Dangdutan goyang ya. Ya. Eh. Yo. Yo langsung Mas. Jengkal benang kayu kong rinek kocalmu. Terima kasih.